sapa? Ketemu karo aku kok joget. Tepungke Mas. Tarim. Tarim sapa? Nek aman tarim, nek bengi tariem. Tariem Dasar kepara nyata sapa boy? boy sapa? Jenengmu sapa? Ora guyu masa arep perang kok guyu. Raden Setyaki. Satria saka Garbaruci. Edian ado parane. Ya dasar Pranyata. Kowe mrene bodamu apa? Ngundurke Patih Sekipu. Lekno mripatmu. Jembengen kupingmu. Patih Sekipu ki bendaraku, sesembahku ya. Junjung aku. Nek kowe ngundurke Patih Sekipu kudu iso ngalahke Tariem. Aku mungsuh karo kowe. Dasar Pranyata. Ora minggat dibantanganku pecah siramu. Piye? Dibantanganku pecah siramu. Sing dipecah apa nih? Sirah. Mosok ngapusi. Aku belum pernah menjumpai wong antem sirah kok iso pecah ki wong ngedegane kaya ngapa Den? Mbok ora semangkean nek ngendi kok sing apik jenengane wong bagus, jenengan ki wong alus. Nek ngendi kok mbok sing apik, pik. Kowe iki karepmu piye? Ngene lae. Piye? Aku sampai ketemu karo kowe. Sampeyan ki ganteng lho. Ganteng piye karepmu? Ya mampir neng salonku ya. Ngopo? Tak cukur. Tak krembat. Krembat ya apa? Sampeyan sare terus sirahe tak nyet-nyet. Ora nek lino. Nyet. Men kepenak mengko sare ya rasa perang. Engko nek bar krembat terus perang. Perang karo aku Tariem. Ngapa? Kowe iki jane arep perang bareng apa? Manut. Perang gelem, jagongan gelem. Manut. Pijet ya gelem. Yuk. Ayo. Gilane.